menika. Nggih, nggih. Pokoke matur nuwun anggaipun. Siap. Mboten saged ningali mengke taun ngarep ditinggali Mas. Nggih. Kok darwis ora duwe apa-apa. Nggih, wong diurip mau nggih angel. Lah nggih. Siap, nggih. Nggih matur nuwun. Nuwun sewu Bapak Ibu kanca-kanca seniman ki nek ketemu nggih ngenten iki niku ora kok nyek-nyekan mboten ning kasunyatane nggih pancen tenang. Tak kon ninggali wong omah ya ora ning apa-apa. Ya guyon nduk. Genti sing nomor 2 berdiri. Berdiri ke saya. Nggih, nek sing kono dhewe ora tau ngadeg. Ngadege mung nek ning ora maksudnya pas dulang anake. Nduk berdiri. Dondong apa salah nyukut cilik-cilik. Ayo Mbak. Dondong apa fitnah lakut tipe-tipe iki biyen kelingan iki lagu Jamong iki biyen nggo sponsor rokok ning Tulungagung. Rokok reca pentung weton pabrik Tulungagung. Sapa yo sing durung ora kok raja pentung. Peru. Sing ora gelem rokok bakal dipentung. Dipentung-pentunge gedhe. Sali biyen jaman cilikanku biyen. Asmanipun sinten jangkep? Nggih, dadak tepang dari Wano nami kula Krisna Darmasanti. Waduh, pakai halus nih petetot. Ada temenya juga ya. Iki biasa sing dodol esuk-esuk lho, ping tahu bulat digoreng 500-an. Sing muni ya tutuke iki. Kula kita nek sing nang radio niku lho, Pak. Sing piye? Biomoringa. Ketoke sing ngomong ya iki kok. Asli saking pundi, Nduk? Seragen. Nama lengkap sinten kalau mau? Krisna Darmasanti. Krisna Darmasanti. Nggih. Luar biasa. Hebat sekali. Sekolah, Pak. Sekolah? STSI no. STSI no. STSI juga enak iki. Sinau tanpa sekolah iso. Oh iya kok. Kuwi mbiyen. Saiki isi Surakarta. Nggih, matur nuwun. Asli sragenipun pundi, Nduk? Tanon. Tanon. Nggih. Dene maratuwa kula niku tanon. Cah tanon niku rata-rata ayu-ayu kok klebu bojo kula niku nek ora ayuan kula mboten gelem. Tak lem ben seneng. Iya. Kok ben diparingi. Paringi napa, Pak? Ya, maksudnya jenenge wong omah-omah ya piye carane ben disuguh sing enak. Nek bapak mulih saka kantor ki ya piye diesemi. Ora kok ayo, atus. Ayo, mbah-mbah. Waduh, langsung klempruk aku ayo. Saya kuru. Nah, ayo apa? Anu budgete nggih, sineman nggih. Sik, nek dhewe mboten marem niki jenengan ajeng kula jodohne kalih anak kula king Ponorogo. Nggih mboten jodoh nang Pak kula kalih Pandu. Hah? Mboten jodoh kula nek kalih Pandu. Alah susuwe rak jodoh. Lho, ngaten lho. Ya, ya lho. Oh, belok sik, belok sik. Ati seperti. Ayo, Pras. Pras. Ya, mungkin lah teman manut ya piye ngono. Patute ya, patute. Patute ngoten mawon. Wong derek bapak kan nggih kedah manut. Ora sore-sore ora kudu Ngomong bapak mau ngaku lagi mejus. Jangan ngono ngarani gurune kok.
Ayo. Awak Pak RW takon anu dangu karo bocah iki lho. Gurumu sapa? Ngerti nek gurune aku. Kudune nek cah sopan ngene, menika bapak guru kula. Nganggo puting, nganggo jempol. Menika bapak. Lho sok saka kene. Menika bapak guru kula. Ngomong kene iki. Nek perlu saka jero lho. Ngajeni banget. Lah aku lagi munggah takoni Pak RW iki pandu iki. Gurumu sari kan? Nggih, Pak. Sapa? Nganggo tanggap ya. Besok aku nek takon iki sapa kae? Niku murid kula. Dadi nganggo sikil ae. Ya, Ndu, joget ya, Ndu. Nggih, Pak. Sing apik. Nggih. Wis pokoke ngene iki Ndu, nek ning tarup iki ora ana guru karo murid, anane rekan kerja. Gujulukan biasa. Besok nek nganti kowe nesu, Pecat. awas. Nilaimu suluk 2. Kok dia jeruk. Nek 2 iki mengke nilaine 0. Kayak gurumu Pak Gun ya rawuh. Nggih. Nah, nggih, najan sing bocah ning tuwa. Piye to, Pak? Ya Itu ini pripun, Pak? Pawasane wis luas ngono. Oh, Iya. Biasa kejulukan ning kantor biasa. Dak-dakan biasa. Marake kangen wong kancaku sing lunga saka SMKI saiki kangen. Pak Ras iki saiki mulangi ning Karanganyar. Ben-bengi nangis ning omah. Meratap masa lalu. Yo, Mbak Din, Mbak Kris. Minggu serake sele, yo biasa. Joget. Sak ramban kuwi tayub, Jawa Jawa Timuran, kuwi sing sak ramban dangdut ki cingik. Heeh. Yo. Ini Terus. biasa, tidak. Heeh. Oke, siap. Pun, monggo. Wis Ah. aku. Terus, yuk. Luwe becik Awak manis-manis iki. Ayo, Du. Pandu le joget ben kaya sesen. Ya. Yo. Gunang sing kok ini. Hmm. Urip
Mbak Krisna. Mbak Kris ya? Luar biasa. Nah, jenenge Pandu jebul yan. Iki sik to, aku ki omah ning Branglor kuwi 2014 ki anggere yahne mesti krungu swara kae lho. Iki mesti anggere yahne kuwi nek ora jam 1. Ting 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 ngono tak goleki ora eneng iki. Lah. Ting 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 ngono tak goleki iki. Dan aku pengen tuku bakmi ngono ora eneng. Kadang-kadang tak uyak tekan lho, ora eneng. Ya aku wis 2014 tuh krungu kae terus. Anggere era jam 12 di jam 1 lah jam 2 jam 2. Nah, biasanya jam 12 ya. Terus nggih. Nah, jan wis muga-muga sehat sing dodol. Amin. Amin. Yo, Le. Urip ana